warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa sedaya, sapunika panjenengan nyimak pawarta sekolah sareng kula Askia Zaira Rahma saking kelas sedasa. Ing dinten menika kula bakal nyuguhake laporan bencana alam sing tumimbal ing Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, yaiku banjir parah sing ngrantes sawetawis wilayah. Banjir Brebes meluas, 8 kecamatan terendam, 3 warga tilar donya. Banjir Brebes kedadean sawise intensitas udan deres sing terus-terusan. Sungai Pemali dipun laporake ngalami luapan, dadi nyebabake banyu nggenangi wilayah pemukiman ing paling ora 8 kecamatan. Salah sawijining korban yaiku warga Desa Ulahar, Kecamatan Larangan. Jenengipun Syahroni, 39 taun. Miturut laporan, piyambakipun ketarik arus nalika mlaku ing pinggir aliran banyu lan terperosok menyang bagian sungai sing dawane kira-kira 4 meter. Pemkab Brebes lan BPBD langsung tumindak koordinasi karo TNI, Polri, lan tim relawan kanggo evakuasi warga sing kapengaruh banjir. Para pejabat pamarentah provinsi uga turun lapangan. Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana pengunjungi lokasi terdampak lan nyalurake logistik kebencanaan sing regane kira-kira 478 juta kanggo mbantu warga. Dampak saka banjir ora mung kanggo papan panggonane warga, ana kerusakan infrastruktur lan lahan pertanian. Dipun laporake menawa kira-kira 95 hektar lahan tani Brebes kebanjiran, sing bisa nyebabake kerugian agraris gede. Saliyane iku ana sebab dasar banjir sing ditegesi pejabat. Penjabat Gubernur Nana Sujana nyebut alih fungsi lahan padha dadi salah siji faktor sing mbebayani panggonan lereng bukit sing biyen bisa nyerep banyu. Saiki wis diganti tanaman utawa lahan perkebunan. Dadi nyuda kemampuan sugih nandhang banjir. Pamarentah uga ngajak warga tetep waspada. Sanadyan banyu banjir wiwit surut ing sawetara wilayah, prakiraan cuaca ekstrim durung rampung. Masyarakat dipunewangi supaya ngresiki saluran air, memperkuat tanggul lokal, lan saling gotong royong kanggo nyegah bencana susulan. Makaten laporan pawarta sekolah dinten menika saking kula Askia Zaira Rahma kelas sedasa. Banjir Brebes iki merantahake pentinging persiapan lan gotong royong nalika bencana alam rawan dumadi. Mugi-mugi pamarentah lan warga saged luwih waspada lan tanggap supaya dampak bencana isa dipun minimalisir. Kula nyuwun pamit lan matur suwun sanget sampun nyimak. Sugeng enjing lan mugi rahayu kagem panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.